Gentari Laras Pertiwi maka Kaditine kajebukan Wukir Sari kablabaran Segara Mutiara. Kanca-kanca TJ iso tok sengkuyung. Nggih. Nah, iki kanca-kanca TJ iki wis suwi banget ngidam-idamen pengen ngejak kowe. Adek ngidam-idamke aku iki rek dipingini ya. Juragane TJ kuwi. Kowe iki le pengen ngejob kowe iki wis nganti ping pirang-pirang ning mesti anggere ngejob ora tau enjoh. Ora tau iso sebabe. Ayo kowe iki jobmu ya rapet kok, Dik. Amin. Ya do nyadari kanca-kanca TJ ya do paham. Nggih. Lan akeh lewayangan. Kerep lewayangan derek ringgit. Tenan jobe ya ada-ada, Mas. Ayo. Ada tanggale ngono kareku. Adoh lete ya. Oh, ada lete. Lah niki nate ndherekaken Suargi Ki Haji Anom Surata nate. Sergi Ki Waresena Sleng nate. Lajeng Sergi Ki Sena Nugroho nate. Tenan, Mas. Sergi Pak Mantep nate. Terus napa pun tau dieloni niku terus mriko. Lah aku dhewe ya gumun anggere bar tak eloni kok mesti langsung sowan Gusti iki lho. Ayo kowe iki sinden pegebluk ya kowe kuwi. Kok sinden pagebluk piye? Ora, nggih mboten niku laris ora jamak. Jawa Timur wis ngendi nggon mesti kowe tau mlebu. Nggih. Mula tanjakno mumpung dina iki iso sowan karo kanca-kanca TJ. Iki karo ndongakno warga masyarakat Mulyasari. Mulyasari. Heeh, bengi iki acarane bersih dukuh utawa sedekah bumi. Ah, nggih. Dongane piye? Salam riyen ya. Oh iya, salam sik. Saderema dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sami sehat sedaya nggih. Sehat. Amin. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Amin. Sehat bagas waras. Amin. Awet momong putra wayah. Amin. Amin. Terus apa ya? Sing buat yang belum menikah. Oh jomblo-jomblo. Nah, jomblo-jomblo tak dongake muga-muga ndang rabi. Amin. Nah, ngono kuwi aku ya ndang rabi. Ya mbok menawa kentruk Joko kene sampe. Nah, gelem aku tenan aku gelem tenan aku. Mas Satur niki mang padoske piyai mriki Mas Satur. Oh, aku jak ning Tegal karo ngarit karo kuwi bareng macule gelem kok. Lah iya mbok menawa enek sing kecantol pas aki ora patek sadar terus gelem ro kowe. Ora pati sadar piye to, Gang. Nggih, Cang Solo tuku gereh, Dik. Nggih. Warga RT 9 tambah sugih. Nggih. Amin. Kowe parikan ora? Iya. Wah, ya terus yo parikan. Nyang Mojokerto. Nyang Mojokerto. Tuku ali-ali. Tuku ali-ali. Mugi ngendi mau? Warga RT 9. Mugi warga RT 9 murah rezeki. Amin. Dongamu yo apik kok. Nyang Ndi pon Didit, nyang iki. Duwe. Nah, menawa engko tak jaluke Pak Lurah kene. Nyang ndi? Nyang Sukoharjo. Nyang Sukoharjo ngalor nyang Solo. Nyang Solo. Mugi warga RT 9 pinaringan panjang yuswa. Amin. Yo ngetokke kadegayanmu. Nggih. Kowe bawang terus bablaske langgam. Oke. Suara kok le apik pemutut manggung aku gumun tenan. Mau sing nang jaba ngono. Sing bagian parkir ngono memakui jatah parkir yakin ngertiku kowe iki wedok tenan. Jebul wanita bertombak. Kok wanita bertombak to? Aja dibahas ngono kuwi iki aja dibahas. Tak depes tak lempet wehke buri pangga mbok bahas ae. Wah ya. Mangkok ana cendule. Apa kuwi? Keteke wedok ning cendule. Kodhok mangan kupat. Apa kuwi? Dhuwure wedok jelas ayu to, dhuwure wedok. Ngisore Jengat.
Iya. Bawa apa? Manut Pelak 6 ya, Mas. Pelak 6 ya. Wah, jangan nonton ya dikawat. Semelang nek colong wong. Ada ngalar ngulan, tapi kita coba ya, Mas. Iya, ora apa-apa, aman. Apa ya? Ora apa-apa. Iki ndelok belajar loh, Mas. Iki Mas Iya, Ketep ndelok belajar iki, sembah sungkem kula iki. Waduh. Sembah sungkem. Tenan iki anu. Engko nek nganti kleru ya sepurane ngono. Iya, tenang ya. Sembah sungkem tenan iki. Ben bening yo anu DM sik. Iya, gitu. Kuwi DM apa jegok? Ya nek wanita kaya aku ngene. DM kan. Oh. Wanita sejati kaya aku ngene nek urung tau diobok-obok karo yoga iki kaya aku ngene iki lho, Mas. Nek yoga orang gagak lah kuwi. Lah, kok ya. Ya. Mingkar mingkuringan karan Nah, elok iki. akarana karenan marati Bapak Ibu sing betah HP monggo sami dipun rekam. Dipun rekam di video. Nah, di video. Kangge napa? Menawa engko mulai-mulai nggih weden-weden ning Tegal. Nah, nggih Bapak Ibu Nggih monggo. weden-weden munyuk. Nah, monggo no dipun rekam. Ha, mumpung menika tesih. Nggih, sapa ngerti sik reneng. Tegese reneng. Siapa? Reneng ki reneng kene wis pindah mulih ngono. Ning kos ngono lho. Wah. Munggah yo. Nono. Sik, aja mbok ngisor. Lah ngapa? Ku kerah ro kancane. Kok kerah karo kancane? Ono. Lah kan ngono ki jenenge technical making. Oh iya, technical makingmu ada tekan yo umum iki ngene ngarep ngene kok iso kuwi tekan kene lho. Lah menawa golek kancane. Nek petuk kancane mah gelut. Pedang-pedangan. Ya ora wurung aku ya lek kalah. Lah kan nyetrum. Yo di anu tutuke. Hebat, tepuk tangan kagem Gentari. Aran. Aduh, Kowe mburi iki do napa hahu. tapi akar njaluk tulung, Mas. Ngapa? Ketek aku ndang terkena rumah sakit. Lah napa? Aku arep meskram ngene. Wes kram. Saking keseron lah aku ngeden malu. Oh, ayo ora apa-apa, ora dikuwatirke umpama kowe mes kram metune pol-pol ya becake. Kok metune becak to? Lah wingi jare kowe wis kram ping 14. Ping 14 sing kari dhewe aku kisinan aku. lho. Mergane. Metune gur petelot ndale cilik. Mosok petelat. Sini. Ya kersak dumil ngono. Ayo. Iki kowe ing atase kowe dhuwure semono nyandak. Sadurunge diteruske kene. Nano. Ayo kene. Ayo. Ayo mriki. Nek pancen Nek iki nek ambar mesti kuat. kuat. Dan bagian iki ambar cinta kuat. Iki ayo. Lah, Ayo kene. Ayo. kaya ngapa to jane? Kaya ngapa? Ayo. Kondang suarane mentit dhuwur kok. Urip. Nah, nggo mik iki. Ayo. Nano. Sing wanita jadi-jadian we tekan kok. Kok jadi-jadian? Pangapunten Kang Mas. Heeh. Anak kula nembe 8, mengke obrasan kula ndak dedel. Nak nggih ngeten mungkin ndak dedel. Ki anake bar selapan.
Selapan opo? Lapanan Ada kok ya aku jek mentilike ngono ku lho ngemi. Ngemi. Ayo ngemi padune. Kok lendo pintere. Ngono ki Semelang. Semelang piye? Mergane dhek nek ngedun banter-banter le metu ki ora gur dhuwur tok. Lah Kok kancane barang kancane barang. melu ngosos. Aku kok kaya tau eruh babagan iki. Ya. Hei, kowe iki bareng apa? Ada suaramu kaya kepidak gajah. Ngono kuwi jenenge iki cengkok. Oh, cengkok. Cengkok wong wanita sing apa ya? Wanita Rainaga ya. Kok Rainaga kuwi mau. Kok rupamu kok gayor kae. Kok gayor ben ngobleki yo. Balik lanjut ke. Ah karepmu. Sinuba Sinukarta mereka tarata pakar tining ngilmu Alah iya, galah. Aduh. Ngejekok kanu-kanu kita tak melu ngene-ngene iki ngopo. Lho, ben rada menggairahkan piye ngono. Kamu. Dan kula niku mbayangke Bu Lurah. Piye? Niki mbayangke nek niki iki suarane rak wedok tenan. Ya wanita. Aku mbayangke kowe nek adus mesti ya ora nyanyi. Piye nyanyine Ya, piye? ini kamar pancen mandi. Iya, pancen karo akane maca nek nyabunan. iya. Di mana, di mana, di mana? Dong saya medun. Ini apa? Ini apa? Ini apa? Ditawapuki. Nek ya tenan aku akhir dhuwur bar nyanyi wah bahagia ngono. Iya. Bareng tekan ngisono aku nemen ngewohi-wohi aku. Woi. Datran. Ora kabare mbiyen kowe wis tau operasi nyang Thailand. Aku nang Thailand, Mas. Operasi. Operasi kok kene nang Thailand iki lak gur cedhak aku ngontel tekan kono to numpak. Tekan Thailand kok ngontel. Ngontel numpak kapal. Ning kono operasi jare dilangi kono aneh. Iya, aku ning kono ning Thailand kan operasi nganggo BPJS ning kono to. Mergane kan kurang BPJS tekan Thailand barang. Terus tak tabangke. Lah, terus ning Thailand ning Thailand ki lak wis diwetok kaya biasane ngono kae. Iya, diulangi. Nah, wis dibuabat ngono kae to. Iya. Terus aku dikon mulih. Heeh. Dikon mulih diwanti-wanti karo doktere. Doktere meling. Mbak Gentari ngono to. Ini sudah selesai operasinya. Terus? Nanti seminggu jangan sampai kena air dulu ya. Ora itu adus. Ora oleh adus aku jane rada piket piye ngono kaya. Iya, Tapi iya, iki iya. kok ya ora oleh keneng banyu aku. iya. Lah ndelalah saka Thailand tekan Boyolali kuwi. Heeh. Aku ki ning Banda Aceh ngono ki kodanan. Kodanan. Kamangka jare dokter emang ora Ora oleh entuk keneng keneng banyu. banyu, heeh. Lah kan mlipir to, Mas. Heeh. Mlipir golek hotel mergane kan aku samar to wedi to. Iya, aku. heeh. Menawa jahitane kepiye apa piye ngono. Iya. Tak tiliki. Heeh. Lah kok tukul. Tukul. Tukul iki. Tukul neh. Tukulne. Oh lah iya. Dan Sesuk gecekene napa lah. tukule iki mending nek gur sak dele ngono. Iya. Lah ndlundeng semen. Edan. Gelundeh. Aku yo wirang dhewe. Tak mangi, kowe nek pengen golek jodoh sing nyepak kena ana wong ya enek. Sapa? Iki Cek Joko iki. Oh, syutinge iki ya. Namanya Mas Mino. Mino. Nah, iki Cek Joko urung dibojo. Ora de bojo. Menawa arep lho bacakan. Anu Ora apa-apa kan kletik-kletik. terusno le bawa ya. Tekan Mulya Sari. Sinubang Sinukarta mereka
iso melu-melu ki. Iya. Nenonono. Kang tumrap ning tanah Jawa. Terus Agama geming aji. weh lho, kesengsem karo suaramu bucarik terus WA. Sinten? Niku saged ditumbas mboten Mas. Arti Kok tuku karo ditumbas? bucarik. Arep seret-seretan putrane. Hei, kok beseret-seretan? Ora. Wah, Sinten, Bu? Sinten? Kowe Aku lho. Wah, Iya. ngene iki lah ya. Golekno mantu, Bu. Bu cari arek golek mantu bingung. Lah piye? Mantuke golek mantu apa? Masa goleke bojo ngono lho. Lah iya golek bojo ki apa ngono lho sing pas. Ya menungso kok apa iki apa? Menawa jaran. Hei. Kedawan. Lagunipun langgamipun apa ula nderek. Wah, apik tenan. Burung sida lagi pengode. Lamat wis katon tejane yen bang berangkatan mencerang aduh
pantes mbok pilih wonten ingkang badhe bencang nimbali panjenengan. Nggih. Yen pidalem saking pundi? Kula asli saking Meranggen Sukorame Musuk. Oh, Meranggen Nggih. Sukorame. Tangane Kang Suroso. Nggih. Ya. Aslinipun saking mriku. Oh, lajeng sakmenika dipun Sakmenika kula berdomisili wonten Karanganyar. berdomisili ora nganggo so. Sing bertempat tinggal ngono kan. Lah iya berdomisili kowe mamune piye? Bersodomisili. Sone ora sah. Berdomisili. Li. Ya, berdomisili. Bersodomisili. Oh, lah nglambene ya muntir no. Do. Mi. Si. Li. Berdomisili. Bersodomisili. Oh ya wis karepmu. Oh, iya. Angel lambene lambe ilate ceweng dadi kowo. Kok aku. Angel. Tresna. Iya. Pacaane sarwa asri jrona